Ngis oh. ngene iki, pak ceceri, lah terus, janikan gurini ya, kis nges tak rasa ya, orang jari ini samen-samen nil, okay. kis jari ini mba no, timpun ini ngetut nih, gusti ala, gampang ini, gampang ngangel-ngangel, gampang no, ini pietekan yes, no, orang aturan eh ayo, salah-salah no Jadi gak harus madu prana kurang ini. Tidak. Sa isamu ini ngajang isa matiraken nikuan mungkin menawi sambung papundhut ngeten niku lho Mbah. Teruse gurune kula riyen wiwit alit niku kan kowe nek mati ana siksa kubur niku kula ampun ageng niku angen-angen nok ya tora. Alah kuwi digobloki. Kiai kaji uta sing bengok-bengok benjing lek teng swarga ngeten-ngeten kaya wis tau didal. Ceritane koyo ya ya. Tapi ya bener lho. kadungane mudah-mudahan diterima di sisinya ini ya. Dene Gusti Allah njengglek ngene lho. Terus kita ini diterima di sisinya selamanya. Nah, iki kan tentang mati karo mati tuntunan Arab ya, Lek. lek Bali tuntunane wong Jawa Bali. Oh, Bali. Ya berhubung aku kowe wis wujud raga lan sukma iki ya, Le. Jenenge lek teko titi jenenge ninggal. Ya. ninggali wong Jawa ninggal rogo ya okay. mati rasa roh langgeng tan kena ningo. wah okay. maka ini kena dengan adanya sampai punya kepercayaan dibakar okay. mempercepat proses hmm. okay. maksudnya sing teko bumi balik nang bumi sing geni balik nang geni banyu nang balik nang banyu angin kembali ke angin mempercepat sempurna saiki nuju nang langgeng abadi gak semudah kuwi lho langgeng abadi niku kan mboten ketempelan reget malen napa iya kan nang, suar, bukan, ni, nang, nang surga kok surga ngono arab nang surga lek wong jowo nang langgeng abadi. Mawarana jati nggih. Ya kuwi mau anu sawi diarani pohong yoleh, leleh telo yoleh, lah, ini, hmm. nah, leluhur, sentasik, gadadu, Lalu, ya lah. Berarti lak kados bahasa Eno ngene iki lak roh leluhur sing gadah dosor jelas. Mangkane ngene ya lere, aku kowe nang alam rame mangkane kang wujud sampurnano. Jadi diberi kesempatan untuk bener kan itu. Tuntun-tunture etu -tun nuwaran Mbahno kan kang tujuane nuju bener to. Nggih, leres. Ora kebeneran lho ya. Jadi siapapun kalau masih mencari kebenaran kuwi dadi salah. Kalau udah cara anu tem temu bener ya tinggal mengikuti le. lek di lek digolei berarti menduakan Gusti Allah makanya Mbak punya kepercayaan sak lumai bumi kurping langit yang benar cuma satu diarani Gusti Allah ya monggo sang yang widi monggo Tuhan monggo persis ajaran Bung Karno yang Maha Esa kan hmm. Ya memang ya deh. Kau yang sing menciptakan tentang Pancasila ini mah ya hebat tuh orang hebat masih. Bung Karno. Iya sembuh so pos yang sing Pancasila ini mau. Hebatnya pripun mbak. Hebatnya kan gini okay. lek dari pawasan ini mbak no. Iya so ya. ya. Kau pejabat-pejabat penting wong pinter-pinter ngomong nih Pancasila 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 ngono kan. Wih kan gur ngomong nih. Ya pinter lek gur ngomong nih. Jadi Pancasila itu seharusnya termasuk piye ya? Diamati. Dihayati Pancasila lagi sing piye to? Oleh ketuhanan sing ini, Kemanusiaan ini sing ini kan wi. Tapi kok ora gur nih, tok. Mangane aku nganti tahu nang ngarepe Gatot Zaman ini Oke yo ya, Mbah no. Jakarta? Iya. Oh, oh. Nah, <laughs> Jenderal Hasan kan termasuk Adudani Gadot yo Marani Mbah Noor. Nah, Mbah Noor, kok jenderal-jenderal tuh. Lho lah orang-orang itu, saya ini nggak jenderal apa-apa takti. Lah <laughs> aku ya nggak urus, aku nggak gulai ya. Mbah Noor anak kan digulai. Detak ten Jakarta wae. Mm Heeh. -hmm. Pripun, Mbah? Yo naliko kan sing intinya nyelamatkan Jokowi, ya. Heeh. aku kan lho, lha sing bedil piye wong wong Jawaka cita-cita slamet ya slamet to. Kan zamannya di dimu di kan ndelik to kene. Dimoni aku kene. Sue di kepung iki kok iki. Iya nggih, yes. tiyang puteh-puteh kok nggih. Heeh. Wes kenemen. Ya yes, saiki saya tidak percaya kalau Quran tu lek iki mah tak terusne babakan sing ditut nambahno kiai sepuh ya okay. like, kiai sepuh ki ajaran kitape jenenge Qur'anane like, Le. Lek sing jaba kitab sing jero tuntunane mangane Qur'anane lek cara hitungan lek siji karo siji loro ngono lho le saiki dada, ngomongne loro dadak uh pitung turun nganti ruwet ke belas seringgitan niate roh apa ora lek siji karo siji ki meloro contone arep ngomongne Gusti Allah dadak munyer-munyer rono-rono. Leroh apa ora Lho aku nganti lek wis banget le. Lek bol ya bol. Lek kepengin cetuk Gusti Allah ayo tak jejeri. Kuwi bol wisane. <tuh> mm. <tuh> iso ya sing iki. Mbak jejeri. Lah terus janikan guru ini ya. Iki wis tak rasakne ya ora jarene sampean-sampean lho. Iki jarene Mbakno. tempone ngetutne Gusti Allah iki gampang gampang ngeling-ngeling. Gampangne piye tekanono ngono kuwi. ngangge aturan. Wis ayo lek salah salahno. Dadi gak harus madhep rono kurang ini, tidak. Saisanmu ning aja ngisak-ngisakne. Lho iki lek nganu iki kudu diwiwir ya, Mbahno kata-katane sakandene salah-salano. Okay. Nggih. Tapi kudu iso mbenne lek ora iso mbenne aja nyalane. Okay. Nggih. Mboten enten aturan. Lah kenyataane ngono iso ngatur ya sing wis wujud iki. Contone kiyaine ngongkon nang santrine, ayo nembang Gusti Allah madhepe rono. Lek kanggene Gusti Allah gak ngangge aturan. Maduk ngulon yo oleh wong mbano mbok tekoi tentang Gusti Allah yo ngangelmu ngawur ae bener le. Ayo tekono, Gusti Allah nggih ndi Mbah? yo bener, nggih yo bener, nggih yo bener, nggih yo bener. Oh kabar welake. Tentunya niki mboten enter sing mboten Iya. Hmm. So Allah wujud, ho Allah sing wujud. Nah nek pun ngeten kan cetol Mbah. Uh, Heeh. Uh. Sing dimaksud Allahu Akbar oh iya pantes Allahu Akbar. Ya nang nggih nek enek ya Le enek sing sesepuh pinisepuh enek unene-unene kanggong golek kayu gung susu yang angin ta guru enggak kowe. Nggih nate. Galihe kangkung, uh. tapake kuntul nglayang ngene ngono ya. Lah terus digegambarane kayu gung susu yang angin ini dedheke manungsa urip ya Le. Dingge susu yang angin sing mlebu arum metu kan ya uh. uh. kali kangkung ora enak critane kangkung ki mesti bolong kuwi ya kenggenan suwung terus tapake kuntul nglayang kuwi perumpamane kaya dene swarane menungso sak donya ngi lho le tapake kuntul mulai iki mau ndi tilake nyuwara sak menombane ndi tilake Yo kontong layang kon golek itilae. Lah kok pinter men kowe. Kulo perjalanan tuwebih ngoten niku. Wah. Alhamdulillah saged kepage njenengan. Eh saiki, nek sampean ora ngakoni, berarti sampean ngabusi, ya. Nggih, nggih. wis tukang muter-muter ana-ana, -muter termasuk nemoni sesepuh sepuh. tapi belum ada menemukan sing suarane kaya mbasaena iki. <laughs> lek nganti mpun Mbah kowe ngapusi terus Mbah Tereng wae. Iyo dicata apa yang diwiwirkan Mbahno. Nggih nggih <tuk> nggih. Jede <Jadi, tuk> ojo sing mung luluk-luluk, cepet ndang ditrima ngene. Wis Mbahno cara kowe <tuk> mulai pucuk jempolan sithik nganti rambut, rasa-rasaku kabeh. Mangkane ora beda ora padha. Sing ora beda ora padhae ngunine menungsa lho omonge menungsa. padha ta sing ora beda bahasane, sing Arab ngono kae, sing Jawa ngono kae, sing Inggris ngono kae. Lah kui mulai yes, benih, betul -betul, betul, apa -apa ya is bene petol gak apa-apa ya. Nggih, mutu napa-napa. Lah mulai jaman Jawa Dipa nggawa aksara Jawane. Terus maju 500 tahun, zaman Ramayana nggawa aksara Cina. Jaman Boroto itu tidak aksara uh, latin. Jaman Bronto Yudho aksara Arab. corot cara yang lahir itu ya Jawa, Cina, Arab, uh, Latin, Arab. Jawa, Cina, Latin, Arab. Uh, uh, Arab itu orang anak itu ragil. Oh. Beti. Orang-orang <laughs> ragil biasanya berbicara seperti Nanggih, Pak. Jawa sepuh piyambak tapi saat ini tiang Jawi malah minder, Pak. Maka ini kan jiris. Di sini kan nenek wolak walik yang zaman di Tenono. Elah itu enak Cina Londo Kari Sebaru. Sak judul wong Jawa Kari Sebaru. Gak ngerti ini hmm. penjabarannya, Pak. Enak. Lah yo kuwi kan yo gorunan-unan iki bakal teko titi wanci. Anane dionek ini bakal teko wong mlaku kok. Iki dereng berarti. Urung kan. Ya tapi yo ya, ora suwe maneh. Mmm. Enek tokan munine langgar buyar, masjid korat-karit bareng ngono Aku ya gur-gurung-gurung kok. mulai aku gak ngriwati kuwi, tapi kenyataane gak para. Iya para. Nggih. Lire mejite korat-karit bukan mesjidnya, tatanane enek korone aku kuwi morat-marit. Lah terakhir aku di YouTube iki ditetoki tentang korona Heeh. Lha korona ki mau tak gambane Corona iki kaya dene suwung sing sejatiné ngono, tanpa hambedani, tan kena kira kirang apa. -kira -kira. fenomena alam. Tembung suwung sejati ngono nyatane kan senajan ora ketara kan percaya Mbah Noe percaya lek like corona enek kok. Nggih. tembung suwung sejatiné ngono ya. Terus saiki tanpa hambedani. Contoh Sing nang Indonesia, sing nang Jepang, sing nang Cina, sing nang negara Amerika. Kan podo ya leh? Jadi ini orang sing nang Indonesia bang. Cina ini kan enggak ya? Maka ini tanpa hamba Terus tan kena kinoyong yang apa? Jadi ini kena, oh corona ini bentuknya ini. Ini orang isa dong di delok ketara suwang sejati ini ngono kok. bisa tidak bisa diraba Tidak bisa dipandang kira-kira ketara sing duwe bedil bele tembak deter. Lah corona iki mau tumpratno wong perang bronto yudo ya, Le. Diarani sekti tanpa aji. Neluruk tanpa bolo, Menang tanpa ngasorake ya corona iki. <tuk> <tuk> lah, <Lihat>, iki corona kuwatane. Lah, Jon, <tuk> ya nyatane ngono kok ae. jane kan ngene lho kan. Iki saking ya salahé Seubakir. Jadi menalika agama Islam arepe masuk nang tanah Pulau Jawa ya. Kan sing ditemoni kan ismayo jati. Hmm. Padahal dulu itu sudah ada agama Hindu dan Buddha. Nah, kesepakatan sing diarani sabdo iki omong-omongan. Eh?